Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepakaken nami kula Haja Krista Ciprakoso, NPM 1803050122 saking kelas 3C. Kaping setunggal kula badhe nyekar tembang gambuh pelek patet barang serat wulung areh pupuh 3. Piro ro ro lu piro lu ruro pinem piro ru piro lu nemoru nem pimoru lo nem pimo pi piro pinem moru monem sekar gambuh pring catur kang cinatur polah kang kelantur tanpa tutul tulo katali kadaluar saka patuh kapatupan dadi awon.